Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng para kadang-kadang kula sutresna budaya ringgit purwa utawi ringgit watucal wonten pundi kemawon. Wilujeng dalu, wilujeng ngaso, wilujeng lelenggan lan wilujeng menapa kemawon. Wonten ing dalu menika Anisado Channel sowan malih wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ing mriki kula nedya review ringgit purwa. Sayektosipun ringgit menika sampun sawetawis dangu nggih medal saking pemulas. Ananging mboten menapa-menapa menika nedya kula review sawetawis. Lajeng ringgit-ringgitipun menapa? Ringgit-ringgitipun wujudipun ringgit paraga putren utawi putri. Nah, ringgit ingkang sepindah menika paraga Dewi Uma utawi Umayi. Menika rumiyin penataipun Pak Agus Sri Marwanto saking Sukoharjo. Lajeng pemulasipun Mas Kethuk Rapli saking Pijiarjo Wonogiri. Dewi Uma utawi Dewi Umayi menika garwanipun Sang Hyang Bathara Guru utawi Sang Hyang Jagat Giripati. Nggih Sang Hyang Manikmaya. Menika wujudipun paraganipun Dewi Uma utawi Umayi. Kula caketaken nggih para kadang. Menika tatahipun Dewi Uma utawi Dewi Umayi menika sayektosipun putranipun Sodagar Umaran wonten ing negeri Merut utawi yen sakmenika nggih negeri utawi nagari Mesir nggih. Anggenipun mangun bebrayan kaliyan Sang Hyang Bathara Guru utawi Sang Hyang Manikmaya menika kagungan putra cacah gangsal. Ingkang sepindhah Bathara Sambu utawi Bathara Sambu. Lajeng ingkang angka kalih Bathara Brahma utawi Sang Hyang Brahma. Lajeng ingkang tiga Bathara Indra utawi Sang Hyang Surapati. Lajeng ingkang angka sekawan Sang Hyang Bayu utawi Bathara Prabancana. Lajeng ingkang angka gangsal nggih menika Sang Hyang Hari utawi Sang Hyang Wisnu utawi Sang Hyang Suman. Menika Dewi Uma garwanipun Sang Hyang Guru. Pasuryanipun tumungkul ngagem topong kalung ulur busana dodot keputran kelap bau ngagem gelang jariipun menika limaran terus lajeng mawi sepatu. Pasuryanipun cemeng nggih amargi kula remen pasuryan cemeng dados dipun sumbuhaken kaliyan ringgit Bathara Guru ingkang sampun kula review wonten ing video ingkang sampun kepengker menika Batari Uma. Lajeng ringgit ingkang angka kalih inggih menika
Dewi Anjani yen wonten ing Hindustan utawi wonten ing Serat Ramayana menika nyebataken Anjana. Menika Anjani ingkang pasuryanipun sampun wujud rewanda nalika rebatan suku Manik Astagina kaliyan kadang-kadangipun inggih menika Sugriwa lan Subali. Lah menika kenging welak utawi kesiku amargi anggenipun raup wonten ing Tlaga Sumala menika salah kedadosan. Menika ringgit petrakanipun kala mben saking Mas Kian Dunung utawi Mas Dunung Siswaya saking Bulakreja Sukaharja nggih. Lajeng pemulasipun Mas Kethuk Rapli utawi Mas Ratino. Kula caketaken detailipun menika pasuryanipun Pethrak gelung keling nggih, kancing gelung gurdan nggih. Rambute gendhong mawi kalung wulan tumanggal. Dodot keputren terus jarihipun alas-alasan. Nah, menika Dewi Anjani ingkang sayektosipun putranipun Sang Resi Gotama wonten ing Pertapan Anggrastina kaliyan Dewi Indradi. Menika putra pembajeng. Nah, luaripun penandang Dewi Anjani menika nalikanipun tapa nyandruka wonten ing satelenging Tlaga Madirga. Amargi menapa kengramanipun nggih menika Sang Resi Gotama sampun mawanti-wanti aja pati-pati mangan yen ora ana panganan utawa dedaharan sing tiba ana ing pangkonmu. Nalika semanten Sang Hyang Jagadgirinata utawi Sang Hyang Guru menika nembe lelana brata nganglang jagat nitih lembu andini wonten ing saknginggiling Megamalang mangertosi Dewi Anjani tapa nyandruka sinjang rekma boten mangertos yen sak putri menika sayektosipun pasuryanipun Rewanda. Ingkang wujud Rewanda menika namung pasuryanipun sejatosipun. Nanging wonten ing Dirgantara menika Sang Hyang Guru menika uninga utawa mangertosi nggih Dewi Anjani ingkang tapa nyandruka menika. Saengga menapa kasmaran lajeng kerut kamanipun dawah wonten ing ronipun Kamal utawi wonten ing Sinom Asem. Dawah kumleyang wonten ing Tlaga Madirga nggih. Lajeng boten ninten menawi Dewi Anjani menika bebasanipun kedawahan daharan. Lah wontenipun Sinom lajeng dipun dahar. Boten kanyono-nyono lajeng Anjani menika Anggarbini. Lah anggenipun Anggarbini sampun laing ponang jabang bayi lajeng mijil wujudipun Rewanda Seta nggih menika Anoman. Lah nalikanipun sampun babaran Dewi Anjani menika luar penandang ingkang wujudipun pasuryan Rewanda lan astanipun nggih Rewanda menika wangsul pulih kados wingi dados wanita ingkang
sanget sulistya. Kacariyos kacadhang dados jangkepipun widodari wonten ingkang nyariosaken wonten ing pedhalangan bilih Dewi Anjani menika lajeng dados garwanipun Sang Hyang Jagadgirinata. Nah sanesipun Dewi Umaranti utawi Dewi Parwati. Nah Dewi Anjani menika nggih lajeng dados garwanipun Sang Hyang Guru utawi Sang Hyang Jagadgirinata. Nah menika Dewi Anjani. Ringgit ingkang angka 3 inggih menika Dewi Waradrupadi utawi Dewi Drupadi. Wonten ingkang mastani menika Dewi Kresna, wonten ingkang mastani menika Dewi Yadnyasen. Menawi kaparapan Dewi Kresna menika wonten ingkang nyariosaken pakulitanipun cemeng manis utawi ireng manis. Yen nyebat Dewi Yadnyasen menika putra ingkang mijil saking upacara yadnya ingkang dipun adani Sang Prabu Drupada wonten ing negari Pancalaradya. Niki kala mben penataipun inggih saking Mas Kian Dunung utawi Mas Dunung Seswaya, pemulasipun nggih Mas Kethuk Rapli. Pasuryanipun cemeng nggih gelung keling, lajeng rambut niki sampir dodot putren terus ngagem limaran jariipun. Niki kula caketaken detailipun. Lah Dewi Drupadi menika garwanipun Sang Prabu Puntadewa utawi Prabu Yudhistira wonten ing negari Amarta utawi wonten ing negari Indraprastha. Yen wonten ing Serat Mahabharata bilih Dewi Drupadi menika garwanipun Pandhawa gangsal. Dene Serat Mahabharata menika dumugi wonten ing tanah Jawi ingkang sayektosipun tiyang Jawi menika remen sanget kaliyan cariyos-cariyos Mahabharata utawi Ramayana. Ananging cariyos-cariyos ingkang saking aslinipun menika dipun gubah kersanipun menapa bab-bab ingkang boten sae nggih, utawi yen basa Indonesianipun menika tabu menika lajeng dipun ewahi bilih yen wonten ing cariyos pedhalangan Dewi Drupadi menika namung garwanipun Sang Prabu Puntadewa utawi Prabu Yudhistira mbajengipun para Pandhawa. Nah, Dewi Drupadi menika tuhu setya sanget dumateng Prabu Puntadewa kacetha nalikanipun Pandhawa kasoran dadu utawi main dadu wonten ing Sitinggil negari Ngastina nggih dipun wirang-wirangaken kaliyan Dursasana ngantos sedaya kadangipun dipun udhakaken nggih. Ingkang ngudhakaken nggih Prabu Puntadewa lajeng nggih Dewi Drupadi amargi sedaya menapa ingkang dipun gadhahi menika sedaya dados udon-udon wonten ing kasukan dadu. Nah, tan kantun ugi Dewi Waradrupadi. Nah, nalika semanten nedya dipun lukari busananipun ananging busananipun mboten saged lukar amargi menapa dipun santuni malih. Nah,
kaliyan Sang Hyang Bathara Darma menika menawi wonten ing pewayangan, menawi wonten ing Mahabharata ingkang nyantuni busana menika Sri Kresna utawi Sri Bathara Kresna. Ngantos dados tiyang pambuwangan wonten ing wana Kamiyaka laminipun 12 warsa lajeng setunggal warsa menika singitan wonten ing negari sanes tan kenging kadenangan dening Sata Kurawa. Menawi kadenangan ateges mangsuli malih 12 warsa lan setunggal warsa menika umpetan wonten ing liya praja. Ngantos pundhating Baratayuda menika nggih Dewi Drupadi menika tasih sugeng. Iki Dewi Drupadi ringgit ingkang angka 3. Ringgit salajengipun nggih menika putren niki janjanipun nggih niki saged dados ringgit sambahan. Menawi saking pamanggih kula menika sejatosipun nggih saged kagem Dewi Siti Sundari, nggih saged kagem Arimbi. Janipun menawi Arimbi menika rikmanipun gendong ning kirang panjang nggih, terus lajeng gurdanipun kirang inggil. Dados nggih jumbuh kalian garwanipun Raden Bratasena. Lah niki ringgit menika kula agem kangge Bathari Urangayu utawi Dewi Urangayu. Niki ibunipun Raden Anantasena utawi Raden Antasena. Menika penatah inggih Mas Dunung Seswaya utawi Mas Kyang Dunung, lajeng pemulasipun Mas Ketut Rapli. Nah, Dewi Urangayu menika wonten versi kalih werni nggih menika wonten ingkang nyebat bilih Dewi Urangayu menika putranipun Sang Hyang Baruna utawi Bathara Baruna. Wonten ingkang nyebat menika putranipun Sang Hyang Mintuna. Menika nggih monggo kersa sedanten menika boten perlu dipun permasalahaken ingkang baku ringgit menika tetep dados tepa tuladha wonten ing satengahing bebrayan. Nah niki Dewi Urangayu garwa nomor 3 saking Raden Bratasena utawi Raden Werkudara. Yen wonten ing versi Surakarta utawi Solo rumiyin putranipun Raden Werkudara menika nggih namung kalih Antareja nggih Antasena kaliyan Gatotkaca. Menawi Ngayogja kaliyan Jawa Timur utawi Jawi Wetan menika sami putranipun Antareja Gatotkaca Antasena. Nah ateges garwanipun menika wonten Dewi Nagagini, Dewi Arimbi, lajeng Dewi Urangayu menika. Menika garwa nomor 3. Menawi wonten ing gagrag Banyumasan menika wonten sekawan. Garwa nomor sekawan nggih menika Dewi Rekatasari, ibunipun Raden Srenggini. Nah, ingkang dipun remeni pundi nggih sedaya sae-sae sedaya nggih menawi saking pamanggih kula. Nah menika Bathari Urangayu utawi Dewi Urangayu. Lajeng ringgit ingkang pungkasan menika ringgit putren Longok menika
Dewi Banowati utawi Dewi Banuwati garwanipun Sang Prabu Duryudana utawi Sang Prabu Suyudana nggih Prabu Kurupati. Rumiyin penataipun nggih Mas Dunung, lajeng pemulasipun nggih Mas Kethok Rapli. Niki menawi wonten ing jaman sakmenika Dewi Banowati menika sayektosipun inggih wanita ingkang profesional nggih. Terus sayektosipun menawi wonten ing pakeliran menika dipun gandeng senengaken sesambetan kalian Raden Janaka utawi Raden Arjuna menika nggih sejatosipun nggih mboten mathuk. Senadyan to wonten ing cariyos menika sayektosipun Dewi Banowati menika nggih boten tresna kalian Prabu Duryudana amargi nggih kepeksa krana saking panyuwunipun ingkang rama nggih ingkang ngersakaken menawi Dewi Banowati menika kedah palakrama kalian Prabu Anom Kurupati. Niki putri Mandaraka putranipun Sang Prabu Salyapati ingkang angka 3. Prabu Salya menika putranipun wonten gangsal, setunggal Dewi Erawati, kalih Dewi Surtikanti, 3 Dewi Banowati menika, lajeng sekawan Raden Burisrawa ingkang angka gangsal menika Raden Rukmarata. Niki ringgitipun lanyap mawi slendang nggih. Lajeng busana putren menika jangkep. Kula caketaken nggih sedherek nggih. Lah Dewi Banowati menika yektosipun wanita ingkang tuhu setya nggih sejatosipun dumateng Sang Prabu Duryudana. Ananging kathah sanget sanggit-sanggit ingkang nyebataken bilih Dewi Banowati menika wonten gandeng renteng kalian panengah Pandhawa Raden Janaka utawi Raden Arjuna. Sedanten kala wau ringgit menika menawi dipun pendhet patuladan utawi cariyos-cariyosipun ingkang sae lan nyariyosaken cariyos-cariyos ingkang saged dados tepa tuladha dumateng para bebrayan agung lan generasi anem tartamtu ringgit menika tuhu dados pralambang utawi pasemon ingkang sae tumrapipun wonten ing satengahing bebrayan agung. Nah pramila anggenipun nyariyosaken nggih kedah ingkang sae-sae sedaya menika Dewi Banowati. Mbok bilih cekap semanten ingkang saged kula aturaken nggih menika sakleraman ngenani paraga-paraga ringgit putren ingkang kula review menawi wonten klenta-klentunipun nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang kathah sampun katalumpen subscribe, like, comment, share supados channel menika saged tetep ngrembaka nderek nguri-nguri lan nderek nglestantunaken budaya ringgit Purwa wonten ing satengahipun bebrayan agung. Sugeng dalu
dan sugeng ngaso sedaya kemawon kula pungkasi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.